penyemprot apa ora kering jerone yo pokone mau main iki ndiro ndiro jane kene nih ene tuh kene kene nah Rung. Ini lembut lagi. Burung lagi. Oh. Bip. Ayo. Ayo guys, sini sini. Donor aku. Ini satu. Burung ya. Jane tangan dhewe iso. Eh, ra iso. Wes sing nyekeli wes iki. Ini mah iso dhewe. Kurang. Nggih, kurang mepet. Iki lah iki. Ya panas. Saiki otak kurang mantep iki. Nah, coba diputer. Asik. Ini cepet. Ngene iki to, pita. Cekelono ae. Ya. Iki lho pas sing panah itu. Sing di. Iki yo. Heeh. Dewe iso. Kuwi ne. Ala. Oh, kabeh kok. Jalan iki. Dua tadi, mata re. Samo wis nyedot e. Kurang jane. Nah, gede iki, tau tadi. Tolong. Jalan kenceng nek wis iki. Pas panah ra? Ora ana. Dolan-dolan. Kurang, Bu. Sedine ya. Wis ora? Ora kuat aku. Wis ya? Tuh, Bu. Kata rindu tapi mau nah bukan gue kayak kita ancep-ancep ya masuk nanti gini deh lu kira ini kayak ini tuh kira tadi belum nancep tadi. Oh, iki nancep ini. Lah. Iki ngene. Lah iki. Ono wes ora nancep. Wes iki kabele wes abeh. Iki endi? Indonesia iki nang ndi Palestina jam piro? Nanti sang wolu ngene. Wah, ada anggota mbak. Oh, ya mau ya seru ngerai Indonesia lagi. Pas malam gimana mana? Karo Palestina, sing karo anu Argentina kapan? Itu tanggal 19. Palestina, apa? Palestina bukane anu ya. Perang ya tuh. Perang ya. Pas iso bal-balan ya. Jadi genjot. Masih atas. Jangan genjot. Hari ini makan. Nyoba sih mau. Ah, ngora nyoba-nyoba bondi.
Iya, mbok jak mana sih kan han po. Ndok kene ndi? Wah, iki nunggu ora tau ngerti aku. Apa iki akhir ini sore ndi to? Nang kono to. Ya, ramungan kae dari yo saya, mru kowe ning ndi we? Aku ndang ngene ning kono, tak goleke ora ono. Arep nguruske setir kae. Ya ngene kan. Bisa nyoba. Asem. Kira bosanan nyoba iki ilang iki lho. Ayo wis. Sanane lho. Iki. Apa? Wis, pas. Sore iki jadi penasaran. Oi. Suarta, Bre.